Mandek. Waduh. Malang kadak gembelo mestakane. Cilik dedeke cendhek nanging kenceng pawakane. Sapa kowe? Notakon karo aku Sentana Ndrawati. Senopati Ndrawati aku Setyaki. Kowe sapa? Wadyabala saka Suratala. Saka negara Traju Tresna. Aku Tumenggung Krendha Bau, Tumenggung Krendha Bau. Dasar nyoto. Arep ngopo? Sajak bakal gawe dredah negara Ndrawati. Arep goleki sing jenenge Antarja. Merga Antarja piturut saka dawuh pangandikane Gustiku Prabu Setija. Ing kene bakal dadi pepalang. Mula Antarja kudu mati. Gandeng kuwi nang bawah perintah negara Ndrawati kudu manut kelawan pranatan negara Ndrawati kena tak elekake apa ora. Leremo aja nganti gawe dardah sing gawe kapitunaning para warga Ndrawati. Boh raidhep sing tak ngetokake ya kuwi dawuh ingkang sinuwun Prabu Bama Narakasura. Yen to ora kena tak kandhani, ora kena tak gawe becik. Apa kelakon Setyaki mungsuh Wadyabala Traju Tresna. Yen to pancen kowe arep dadi pepalang, aku ora bakal mundur sajangkah mor maju. Dedekmu cilik cendhek tak candak ganting sabet kepajur kuandamu bidi jebol siramu.